Dalu punika wonten sing gadah masalah? Wonten? Perasaanipun pusing napa tenang? Pusing napa tenang? Nah, dalu punika kula paringi resep piye carane duwe masalah tapi tetep tenang. Purun mboten? Purun mboten? Saestu niki. Kula niku omah-omah saking 2000 piro ya lali aku. 2015 16 sampai hari ini. Anak kula telu, Pak. Meh papat. Aku ora tau pusing mikir mbut gawe, ya ora tau pusing piye-piye. Angger esuk gaweane udat, udut, ngopi. Jenengan percaya nggih monggo, ora percaya ya mong. Alhamdulillah dalu punika kula angsal rezeki lumayan kuwat ah. Kula badhe tembas napa? Mobil. Niku mobil mboten hasil kula mbet gawe, mboten hasil pintere kula, tapi hasil kula pinter-pinter nata manah nyuwun kalih Gusti Allah. Jenengan nek aku ngomong ora ana buktine kok didhawuh cangkem-cangkem tok. Lah nek ngomong ana buktine genah cetha duwe ilmu kula tularke kalih panjenengan. Purun apa mboten? Jadi nggih, teng wingi tasih emut kula badhe numbaske alamin mobil sekawan. Niki pun setunggal, alhamdulillah alon-alon. Insyaallah nanti lah dekengane pusat. Penting jenengan njaga manah kersane uripe tenang. Masalah niku mboten usah dipikir, Pak. Nek jenengan mikir masalah, maka uripe jenengan pusing entek mikir masalah. Nek gada masalah, kewajiban kula panjenengan sami harus menyelesaikan masalah. Lah piye carane? Selesaikan sedikit demi sedikit. Jenengan gada masalah ditagih hutang wong terus bingung. Ya Allah, piye yo? Ora ana bare. Begitu ditagih hutang wong temoni, nggih monggo pinarak, monggo ngopi ngudut. Nggih ngapuntene niki sakniki kula derek gadah, nggih mangke kinten-kinten tigang dinten malih. Oh gerinya nyemayani apa ongele nyemaya? Nah, setelah jenengan melakukan tindakan itu, silakan jenengan donga marang Gusti Allah. Sing iso nyelesaike masalah sinten? Nggih Gusti Allah. Sing maringi masalah sinten? Gusti. Maka tugas kula panjenengan sami menguatkan iman dan keyakinan kita marang Gusti. Lah nek pikir kula niku cah cilik, nduk ini sore. Diparing amanah Gusti Allah ngingoni anak, diparing amanah Gusti Allah ngrumat bojo. Nek pikiran kula cuma mikir urusan perkara donya, kula pun nyobi, Pak. 3 tahun aku mikir mbut gawe weteng rasido wareg keluarga kelarkaran ra kerumat. Tapi begitu saya putuskan wis aku ora pek mbut gawe, aku arep serius ngurusi agamane Gusti Allah. Intansurullah yansurkum. Alhamdulillah kula semangat ngurusi agama termasuk dalu punika kula tergerak hati kula kangge ngajak jenengan sami ngramekaken masjid, ngajak jenengan sami sareng-sareng memakmurkan masjid, anak putu kula panjenengan sami menjadikan generasi penerus sing insyaallah sakniki mboten bakal kuwatir 10-20 tahun ke depan masjid iki ora bakal sepi. Amin Allahumma. Semenjak saya pilih jalan itu Bapak Ibu, Allah cukupi keluarga saya, Allah cukupi anak bojoku, Allah cukupi kebutuhanku. Mergo apa? Aku yakin nek aku ngurusi agamane Gusti Allah, uripku bakal ditata karo Gusti. Nek muni ngilmu ora ana buktine, saya adalah orang yang paling anti punya ilmu tidak diamalkan. Dawuhna Kanjeng Nabi, man alima tsumma amila tsumma allama allamallahu bihi ma ilman ma lam ya'lam. Man alima, barang siapa mengetahui, tsumma amila, ya duwe ilmu, tsumma amila, nuli ngamal ilmune, mempraktekkan ilmune, tsumma amala,
mengamalkan muarahno karo wong liya, allamallahu bima ilman ma lam ya'lam. Allah bakal ngulang ilmu-ilmu sing awake dhewe ora tau sinau. Tibanipun ilmu laduni. Maka saya lama ingin menyampaikan ini, akan tetapi kula wedi mergo aku urung duwe bukti. Tapi dalu punika kula pun alhamdulillah ati kula bungah sanget, ilmu sing tak praktekno wis hasil. Tinggal saatnya sekarang jenengan mulai mengamalkan sedikit demi sedikit apa yang bisa jenengan petik dari pengalaman yang sudah saya jalankan. Jadi intinya nek duwe masalah ampun sampai larut-larut memikirkan masalah. Cukup ditompo, iya aku ada masalah, sesuk kudu piye ya. Lakukan satu persatu langkah yang bisa dilakukan. Sing gaweane macul ya ndang mangkat ning sawah macul, sing gaweane nukang ya cekel cetoke mangkat nukang, sing gaweane bengok-bengok vokal iya bengok-bengok vokal, sing gaweane ngelas ya mangkat ning las. Selain itu hatinya ditoto mantep marang Gusti Allah. Aku yakin nek Gusti Allah kersa maringi masalah, kula yakin Gusti Allah pasti juga kersa memberikan solusi.